Baai pada tindak pundi pada tindak mriki tingaren tindak wae ora numpak taksi ora ana sing bayari dewekan apa ora wedi timbang nganggur aku lo gelem ngancani Keleresan mas alias kebetulan pancane kathah rata kapotan Biyen purana mas enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opahi kaya apa secangkir kopi Ampun kelamas sampean ampun aku jiwa kula rondong anyaran ditinggal lunga ane pasar paing kurang tenan Ning Semarang mas tuku kelang konting-konting aja sumelang nadyan rondo dijamin kempling Joget joget Ndak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi pada tindak mriki Karen tindak wae ora numpak taksi ora